Iya, iya. Ora usah sumbar sik to, sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae. Pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Takoke kok. Aja bloko lho. Ya. Tak omongke nek arep ndupak ndoro sing tak keprok watu ndasmu lho kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndoro sing ngaturaken bekti nggih, Den. Ya tak tampa to pangestuku tampan ana ya. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Siwa Mandura. Lho nggih. Nganti Siwa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora mung kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo. Ayo, Gong. Gong. Sik, wetengku lara Indra. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh, tekan kula ngati ya, Tru. Ah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Mung sedhela. Oh iya. Tak olesane minyak solar kampak kok solar. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo Bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka 2, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere karo mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak deneke kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing nguri kadekdaning Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus miang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono
Tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggale. Serada penak wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa, Gong. Wah, ya syukur. Piye, didupak saiki apa? Aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Garukaca. Lho, Ndara Garukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering, menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula pripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garukaca ya Truk, ngenggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri iki tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora arep kon netel apa Truk senengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih ning aja males nek diapa-apake. Nggih manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih. Lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngedruk bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngedruk bumi ping 3 Ndara Antasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Iwas digejluk ping 3 ora metu, ha ta? Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Kowe. Mane kok notok iki ora. Ndara Garukaca tekan kene aja dilawan ning pokoke ade gawe cara piye Ndara Garukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe Ndara Antasena dundang, Gong. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis padhing kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, apa ora? Truk. Nun. Karo Bagong. Nggih. Modar iki, Truk. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Ndara Garukaca. Ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora sapa ditogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Itu. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara rawuh mriki? Modol sirahmu. Menengo. Modol ora.
Motol po mocok. Anten apa, Den? Pedro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane Ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendara. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendara ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak pothol ndasmu. Mbok nganggo tepa-tepa. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku isih enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang pateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki lande tata krama, Gatotkaca ki lande unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe. Ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono awas sampean. Ora ati kula jek. Kula iki wong tuwa. Lha nek omane ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Madang Badro. Brek. Iki sampeyan ae dhewe. Lah mateni mang pateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arake ati. Gatotkaca. Ora krasa aku bareng gedhe kok. Watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampeyan ajeng mateni Petruk. Ya nek Petruk niku salah, nek bener. Ini kula lara tenan dari lu wong kula dirajang-rajang nganggo tombak dada kula. Niku karuan rek ngrasake ning bareng mung disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemplokke teng kawah kula niki mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Seprene jari arep ngijoli. Cap gajah duduk. Nak enten-enteni sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangon ya ora kuwi apa nepati janji. Ora ati kuwi. Pun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane Bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun ge mang pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga, ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Kebanget tenan. Bapak tadi
sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu. Lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kok ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampeyan. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Dra. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Kang. Sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wonge. Wis oh. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik. Anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Kamu ini anak cilik loro. Anak terpelu kok. Mau makan? Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kok. Weh. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, salim. Ya. Ayo to. Ming ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampuh kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Menek Antarja teko tenan. Bagong, Nun, Petruk endi? Mboten nonton. Belis. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso Truk nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe ajange Bagong. Ya, ajange dadaku. Iya. Tantenane nang kene ya, Truk. Heeh.
kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ngrisang mawe gandrung Bagong nggih Darantarja iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petruk goleki Petruk endi ya goleki Darantarja ora keplak sirahmu lho kowe omong nek Petruk ora ono omong nek Petruk ora ono engko ngapusi sing nanggung dosane aku oke nuwun sewu Petruk mboten wonten kowe mbudheki Antarja kowe bar omongan karo Petruk aku krungu krungu goblok banget nah terang kau kuwi omongane kae mau nek iso alasan liyane to nika wau radio ngono wah nding sampean krungu napa kowe omongan karo Petruk kula omongan karo penyiar radio nika sanes Petruk endi Petruk pun Bali kowe ngapusi karo aku kula tak takon karo sampean goleki Petruk ajeng napa Petruk arep tak rangket gedene Petruk arep tak pidana ulungno Petruk tinimbang kowe sing tak ajar lho kok njur ngembet tekan aku piye iki aku arep tak ajar salah apa Jo lho kok Jo piye jenengmu sapa Antarja tundang Jo ora gelem kok ngundang ontor ngono ya kowe nderodo ana ontore wah edan ngomongan karo wong edan aku ya omongan karo wong waras Petruk endi Petruk ora ana domonge Petruk ora ana yen ngono kowe gantine kowe tak cekel weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu arep tok kapak-kapake sakaremu wani karo Antarja apamu sing tak wedeni wilah dalah lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat lho nyepelekake kowe rumangsane pajake Bagong wis kondang kendel tak omongi saya nek utang aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe Petruk iki masuk angin kowe tak tileki tak keroki tak blonyo minyak angin skincare ngarani kowe kleru kok mempeng kowe lho fresh care wah berarti sok tuku iki nek sisikmu nglothok tok blonyo skincare karemu kowe ora guneman karo Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame seremu piye kowe ora meleke Petruk lakon tak katutke dosane oke ora wedi aku karo kowe apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong apa meneh ming kowe Jo wilah keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe lho seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku ora ana sing wani aku iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong ngajak apa kowe tak ladeni legane ngatiku ora minggat kene marganing patimu Jo kowe ngerti iki anak sapa iki anak Semar Sanghyang Semaya Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong nyole kowe tak ning kadigdayan ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake nek pancen wis ora ana dalan kowe menggok gunakno mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu sendika Pak aku muni ngono terus langsung dinahi aji-aji ngono aji-aji tau tak gunakake nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuane ra entuk maratuane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe wong Sarja penyakit kowe arep tak gunakake kanggo kowe arep jajal apa piye sawangen epek-epeke Bagong sawangen iki nek nganti wis abang nek kowe ora mandeg
mesti disemprit polisi. Waduh, cah kae nek omong ra tau iso serius e. Iki nek wis Sabang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek Sabang tak dumokke gunung wis Jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae Jugruk ngiwah Jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek percaya iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing iso tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna gangsire kena. Merga layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kae apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau digawe aji-aji Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe Jugruk. Wah. Lenggaki kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Gong? Wah. Asli aku ora goroh. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetepan asman. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru. Ah iya, Mbuh. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane apa Tru men met aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Kuwi senengane wut Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa. Prawan. Prakuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arak dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh.
Oh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng weluh rupane Petruk karo Bagong. Oh. Waduh, watos wetengku malah. Petruk nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong ae. Ngece kowe. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben Bagong wis senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Rasa takon salah ya cekel engkuk-engkuk. Wak dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Heeh. Santai lho. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuk engkuk-engkukan. Mang Copi, wani ala using tak wedeni apamu? Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh Petruk kewirangan, Ndara. Kuwi apa to? Tak kira Praguta jengkol ngono. Ayo Kang.